Eh, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo niki jenengan pirengaken mawon. Nggih. Diri ini adalah manusia secara akal logika kita wujud kasar lah niku nggih. Namung wonten ten lebet diri ini enten wujud ingkang alus ingkang boten saged tertangkap oleh akal, namung tiyang ingkang ngalami menika sing diparingi oleh Allah saged semerap. Contone pun menungso awal menika tasik janin niku boten enten ruwih, tapi saged gerak karena ilmu kedokteran, ilmu penemuan kedokteran tersambungkan organ tubuh sang janin ini dengan organ tubuh seorang ibu yang ngandung tadi. Lah niku nggih. Enten pundi mboten gerak niku, mboten enten ruwih. Lah niku ilmune ten mriki. Pirang-pirang tahun ngaos kula kaliyan jenengan mboten ngerti. Lek barang pejah niku mboten enten ruwih. Lah nggih. Lah niku janin niku mboten enten ruwih kok tasih saged gerak. Ngoten nggih. Niku kandhake Allah, niku wau ilmu penemuan, ilmu kedokteran. Nggih mboten napa-napa. Tapi lek tiyang keimanan datang Allah, diserahkan datang Allah, maka Allah yang memberitahunya. Mokoh ayatipun Allah menika. Aku sing ngekei pertanyaan, aku sing jawab kon nggur dadi saksi tok. Kok wani-wani kon malah ngarteni kalamku. Al-Qur'an iku ya engko kon akhir zaman tanggung jawab nek ngarepku. Lah niku nggih, niku nggih. Lah niki napa sing ditangletaken niki tentang diri ini setelah janin umur 3 bulan, maka ditiupkan ruh oleh Allah. Maka menika basane kita niki sebelum ada sudah ada, memang sudah diadakan di atas sana oleh Allah. Niku rahasia Allah, mboten saged tertangkap oleh akal, tapi saged diimani. Maka menika umur 3 bulan ruh niku datang Allah ditiupkan masuk ke dalam janin. Hai ruh kau, sudah saatnya engkau masuk ke dalam tubuh sang janin niku, maka nggih masuk. Maka kata ilmu sing nyesat-nyesataken niki Allah kalian ruh niki anyang-anyangan. Wah niku wis ilmu sesat, ilmu sora niku mboten karu-karuan. Enten pundi sang pencipta makhluk anyang-anyangan kali makhluk. Ngawur niku ilmu sing boten saged dipertanggungjawaban. Lah niku. Lah niki ilmune niki wau bayi 3 bulan, bayi pun bentuk bayi ten lebet niki wau 3 bulan baru diparingi ruh. Maka niku nggih sempurna pun. Enten wujud sifat akal mawon krana sik dereng medal. Niku pun saged gerak, ternyata datang Allah diparingi ruh. Nah niku saged sempurna medal dados menungso menjalankan perintah Allah tentunya. Lah niki maka diparingi rambu-rambu ten Allah melalui ayat-ayat Allah. Ya apa tata carane kon kok mbalike tak ridhoni dunya, tak ridhoni ahli kubur, tak ridhoni ten akhirat. Keluarlah jadi manusia. Maka meniku diparingi ayat datang Allah, berusahalah, jika tak berusaha tak akan kurubah nasibmu. Niki mulai alit akhirnya ageng. Tiang niki wau iman. Lah niku nggih. Melampaui pun pirang tahun urip mung umat Kanjeng Nabi akhir zaman iki kula gambaraken mawon mung swidak ngoten mawon. Setelah 60 tahun manusia ini itu sebelumnya melakukan iman yang Allah.
Lalu meninggallah sang manusia ini. Sudah ruh ibaratnya menjadi sisi kehidupan semasa dia hidup di dunia. Bahwa sesungguhnya dia adalah hidupnya penuh keimanan datang Allah, maka orang ini meninggal. Nah, pun meninggal pun umum kita sedanten semerap. Didusi, disuceni, ditandur ten makam umum. Lah niku lek umum menawi lek enten derajat yang makrifatuh nggih nika pasti nggih lebih ingkang tempate. Ya niku nggih. Moko menika tiyang kathah sing tanglet. Wong mati iku masirul apa ana jero kubur kono apa ana alam liya. Lah niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin kula paringi ilmune Allah, hake Allah sing dados pondasine waline Allah, ilmu kewaliane untuk pribadinya nggih menika Mbah Yai Ghazali Jagadung. Kula semerap tasik hidupnya beliau. Nggih dari warung ke warung. Nah niku walaupun nggih mboten menawi nggih mboten kathah santri, menawi mboten kathah pondok, tapi nggih yai karena nggih khotbah nggih ngimami Jumatan menika. Lah niku pejah. Lah niku pejah nggih ditanem ten makam umum ten desa Jagadung mriku. Sebelum meninggal beliau ini memberi saya ilmu bukan orangnya. Nah maka meniku kula saged nerangaken bahwa sebelum meninggal memang seorang wali pasti datang Allah, diberi orang sekitarnya itu menjadi saksi bahwa dia wali Allah. Nah niku termasuk nggih Romo Yai Hamid menika tahu sanjang. Romo Yai Hamid Pasuruan tahu sanjang enten tiyang Jawa Barat nggih. Jawa Tengah niku nedhi donga ten Romo Yai Hamid. Ya Romo Yai Hamid kula nyuwun pandonganipun panjenengan kula ngeten kula ngene. Oh iya. Panjenengan niku lan napa mriki aku iki dudu wali terus Romo Yai Hamid. Maka tiyang makrifatullah tiyang wali mboten ngaku dirinya adalah wali. Lek enten tiyang sing ngaku niku nggih mboten semerap nika. Napa malih ngaku darahe Rasulullah wa walam bisawab niku nggih. Lah apa kok neng kene neng kono njaluk donga nang wong iki. Iki di pasar wonge wis golek ana rono wis mulya. Nah niku. Akhire tiyang Jawa Tengah niki wangsul madosi napa sing diucap Romo Yai Hamid niki wau. Ternyata ten mriku tiyang gendeng. Tiyang sing klosot-klosot enten pas pasar. Nah niku tiyange akhire sanjang. Akhire yang gendeng niki sanjang ya. Oh Abdul Hamid iku aku singitan koyo ngene aku sing dikeki warwai. Ya wis aku tak kepingin balik nang ngersane Allah. Ya Allah kula niki pun semer enten sing sebab jenengan pendet kula ya Allah. Akhire sekolah niku langsung pecah niki waline Allah. Nah niku cerita ilmu Romo Yai Hamid. Lah niki wau ceritane pun dateng Yai Ghazali Jagadung nggih ngoten. Cak derenge pejah. Niku kula salat, kula dzikir, kula istiqomah niku enten sosoke Yai Ghazali ten samping kula sanes perwujudan kasare. Le menengo wis le. Lek gak salah nggih ngoten menika sanjang. Wis menengo lakonono engko kon iso tutuk makom alif titik ba. Lah niku menawi wis kon menengo le aja rame-rame wis tutuk alif titik ba lah niku. Beberapa orang mboten saged ngartekaken alif titik ba niku. Namun nggih wonten ingkang saged. Lah niku akhire nggih ternyata Yai Ghazali Jagadung niki jam 3 kajenge subuh menika wangsul teng griyane Allah maksudipun kula Yai Ghazali niku pejah. Lah niku nggih. Niku akhire kula angsal jawaban bahwa sesungguhnya
Yai Ghazali Jakadung niki nggih termasuk paku bumine desa Karangketuk Pasuruan yang ada di desa Jakadung. Moko ditanam ten mriku. Lah niki enten sing sanget jamaah. Lek wong mati niku enten ditanam enten mriku napa enten alam liya Mas Irul nggih kula jawab. Moko Yai Ghazali Jakadung niki pun sedo pun ditanam ten mriku niku kula sering angsal dipethuki dhateng Wahdatul Wujud Yai Ghazali niki dalam bentuk Yai Ghazali ada di istana yang megah termasuk boten enten kuburan niku. Nah, niku enten alam liya niku enten kehendake Allah. Beberapa kali mboten setunggal termasuk enten saudara seiman yang berdinas di Makmil Surabaya pengadilan militer menika naminipun Pak Soni. Lah niku Pak Soni niku nggih ngoten dari pesarean ke pasarean. Moko kula lek diparingi petunjuk melalui Wahdatul Wujud Yai Ghazali niki enten sangkut paute kalian Mas Soni Mas Ludi sing enten Makmil niku kula sampaiaken. Nah niku nggih intine niki wau elmune ceritane pun kula sanjangaken sedanten. Ahli kubur yang ditanam enten mriku niku nggih mung saged ditangkep oleh akal krana enten wujud kasare. Enten tulange, enten daginge, enten wujud-wujud fisik niki ditanam ten mriku niku mung saged diterami oleh akal. Tapi sing kehendak Allah ingkang lain bukti nyata Yai Ghazali enten istana ingkang megah ingkang sae. Lah niku nggih niku Yai Ghazali niki waline Allah. Mangke bab sing umum kula terangaken ya. Lah niku ngentosi bahwa sesungguhnya orang-orang yang di dunia ini diuji oleh Allah melalui setan, melalui makhluk-makhluk Allah lek pun lolos nggih angsal julukan waliyullah niku Allah ingkang maringi predikat. Lek tasih urip menungso maringi kadang luput. Waline setan dianggap wali Allah nggih termasuk sing ngrusak-ngrusak sejarah bangsa Indonesia niku. Nggih ceramah nyeritakaken ejin lek mlebu nang alame menungso numpak kapal piring. Wong kaya ngene dianggap wali, ngerusak sejarah Indonesia, makam wali-wali juga dirubah, dianggap wali. Iki perlu diluruskan oleh penegak-penegak hukum negara Indonesia. Aja dilindungi wong kaya ngene, ngerusak negara. Jane ku halal untuk disembelih atau digantung. Nah, itu kalau di negara Arab sudah putus lehernya ataupun digantung. Lan iki wau elmune ceritane lek waliyullah niku wau kula diparingi nggih kados ngoten. Namun sing kanggo umum, lek tiyang umum nggih ngoten. Tiyang umum niku dimakamkan ten mriku niku nggih tertangkap oleh akal jasate nggih mreteli. Nggih, mongko menika kita sedanten dikengken sowan ten makam, dikengken ngal-Fatihah ben dintene. Niki untuk tiang umum. Lah, tiang umum menika lek pejah nggih ten makam ten mriku nggih ngoten. Taulang belulang nggih enten mriku dan sifat keimanane mboten saged dikatakan sifat keimanane lek umum nggih. Sifat kehidupan masa hidupe ten donya nggih enten sampinge. Enten mriku enten sampinge. Tapi nopo kok sampean misale jadi pekerja apa ngeduk itu apa? Gali kubur. Enggak ada. Ya memang sampean tidak dilihatkan oleh Allah. Tapi kalau orang ma'rifatullah Islamnya sudah sekujur tubuh, Islamnya sudah lekat di dalam diri, sudah dijadikan saksi bertemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku semerap. Nah, nggih,
Wong tulang-tulange pun ajur, kanthi tulange tok enten mriku. Tapi sifat kehidupannya di masa dunia itu tidak hancur. Tidak dapat yang seperti Syekh Ghazali, beliau waliullah. Maka orang kalau meninggal dalam keimanan yang Allah diparingi tempat engkang nggih dibarokai Allah, barokah kubur. Lah niku. Lek umum boten, lek yang umum pejah kalah. Napa malih waktu nginum mati, napa malih waktu adu PT mati, napa malih mboten eling Allah mati niki ngoten dipendhem ten mriku jasate fisike sifat kehidupan selama di dunia niku wau enten sampinge masih sampean pacul masih sampean golek mboten saged lega Allah maringi panjenengan dados saksi bahwa sesungguhnya orang ini perlu didoakan. Niku le mongko menika ahli tukang ahli gali kubur itu harus berdoa sebelumnya. Aja arek mabuk dikongkon ngeduk. Aja arek doyan iki haram-haram nika asal-asalan dikongkon ngadani. Mongko menika ilmune dhateng Allah tiyang niku le umum sing ngadusi nggih kudu tiyang ingkang bersih. Sing didusi nggih kudu sampai bersih mayit menika. Nggih. Sing gotong nggih ngoten, kudu ahli sholawat, mending-mending santri. Sing ngedhuk kuburan nggih kudu ngoten, ingkang tiyang sing ngerti. Sing ngadani nggih ngoten, aja asal mulai anake tukang mabuk, bapake mati, ibuke mati, ngadani wong tuane. Waduh, wis mboten karu-karuan iku. Nggih, atos-atos aja gampang-gampang. Aja saenake dhewe tentang keimanan yang Allah iki. Soro-soro sak terusane. Niku nggih sedanten menika mongko menika lek para waliyullah pejah meniku enten tempat tersendiri sampai kados istana ingkang megah. Lah lek tiyang umum menika pejah nggih sifat perwujudane kelakuane enten donya niku enten sampinge tengkorake. Nggih jelas enten mriku. Lek sing umum cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.